Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kaliyan Bu Soimah wonten ing pasinaon basa Jawa. Para siswa, sadèrèngipun mlebet ing materi, Bu Soimah badhe ngandharaken tujuan pembelajaran tembang macapat pocong saking serat Wedhatama ingkang angka setunggal inggih menika peserta didik dapat menanggapi tentang relevansi isi tembang pocong dengan kehidupan saat ini. Lajeng ingkang angka kalih, peserta didik dapat menganalisis struktur tembang pocong. Ingkang angka 3, peserta didik dapat menyajikan syair tembang pocong sesuai dengan paugeran. Tembang macapat yaiku tembang kang nduwèni paugeran guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Guru gatra yaiku cacahing gatra saben sakpada. Guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sagatra. Lan guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra. Para siswa ingkang kinasih, cacahing tembang macapat kuwi ana 11. Kawiwitan saka Mijil, Mas Kumambang, Sinom, Durma, Asmaradana, Kinanthi, Dhandhang Gula, Gambuh, Pangkur, Megatruh, lan ingkang pungkasan yaiku Pocong. Tembang macapat kang dibahas ana ing semester iki kelas 11 semester 1 yaiku tembang macapat pocong saking serat Wedhatama. Tembang pocong kuwi duweni watak kendho lan duweni filosofi yaiku manungsa menawa wis mati banjur dipocong. Kuwi makna filosofi saka tembang pocong. Nah, saiki para siswa ingkang kinasih, Bu Soimah arep nembangake sekar macapat pocong saking serat Wedhatama. Disimak nggih tembange, banjur mengko dicatet cakepane ing buku catetanmu. Sekar macapat pocong. Ngelmu iku kalakone kanthi laku, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani, setya budya pangekese dur angkara. Ayo dicatet ing buku catetan. Irah-irahane yaiku pocong. Terus gatra pisan, ngelmu iku kalakone
kanthi laku. Gatra kapindho lekase lawan kas. Gatra katelu tegese kas nyantosani. Gatra kaping papat setya budya pangekese dur angkara. Tembang pocong kuwi kalebu tembang macapat kang duweni paugeran utawa aturan yaiku guru gatra, guru wilangan lan guru lagu kang pakem. Guru gatra tembang pocong iku mesti ana papat. Gatra kapisan ngelmu iku kalakone kanthi laku. Gatra kapindho lekase lawan kas. Gatra katelu tegese kas nyantosani. Gatra kaping papat setya budya pangekese dur angkara. Gatra kuwi bisa uga disebut baris utawa larik. Mula aturane tembang pocong iku mesti duwe patang gatra utawa patang larik. Mesti iku. Lajeng guru wilangan tembang pocong yaiku ana 12, 6, 8 lan 12. Kepiye carane ngitung? Carane ngitung gampang banget. Diitung sak gatra. Gatra pisanan diitung carane ngitung yaiku ngel, mu, i, ku, ka, la, kon, ne, kan, ti, laku. Iku diitung 12. Banjur gatra kaping pindho le, kas, le, kas, se, lawan kas. Iku diitung 6. Banjur gatra kaping telu tegese kas nyantosani. Kuwi diitung 8. Banjur setya budya pangekese dur angkara. Kuwi diitung 12. Nggih. Lho, kok saged 12, 6, 8, 12 niku etanganipun kados pundi sih, Bu? Etanganipun menika saking cacah utawi jumlahipun suku kata utawi wanda. Dados rumusipun menawi damel tembang pocong menika 12, 6, 8, 12 guru wilanganipun. Lajeng ingkang kaping 3 guru lagu tembang pocong yaiku U, A, I, A. Caranipun inggih menika amargi guru lagu menika tibaning swara ing pungkasaning gatra. Dados saking gatra setunggal ngelmu iku kalakone kanthi laku. Swara ing pungkasan yaiku U saka tembung laku. Swara sing pungkasan U. Dadi guru lagu tembang pocong gatra pisanan iku mesti U. Lekase lawan kas yaiku guru lagune A amarga swarane ning kono A. Tegese kas nyantosani yaiku I.
Setya Budya pangekese dur angkara iku A. Dados para siswa yen mengko arep damel tembang pocong kuwi kudu ngerti paugerane. Paugerane sing pakem ana 3 kuwi: guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Yaiku guru gatrane ana 4, berarti mengko para siswa gawe syair utawa cakepan tembang pocong kuwi diwenehi irah-irahan, yaiku irah-irahane pocong. Nggih, irah-irahan tembang iku kudu pocong amarga perintahe kon gawe tembang pocong. Lajeng guru gatrane wonten sekawan. Dados menawi damel tembang pocong menika kedah sekawan baris utawa sekawan larek, boten pareng mangke damel aku damel 10 larek Bu, sedasa larek ben kondang, boten kepareng nggih. Namung saged sekawan gatra. Lajeng guru lagunipun, guru wilanganipun riyen, guru wilangan gatra kapisan kedah 12, gatra kapindho kedah 6, gatra katelu kedah 8, gatra kaping sekawan kedah 12. Lajeng guru lagunipun kedah U A I A. Mekaten nggih. Dados mangke paugeran tembang pocong wonten sekawan gatra nggih. Gatra pisanan menika 12 U, gatra kaping kalih menika 6A, gatra kaping 3 menika 8I lan gatra kaping sekawan 12A. Nggih, mekaten pasinaon tembang pocong ing dinten menika. Sumangga para siswa damel cakepan tembang pocong kanthi temanipun pendidikan. Matur nuwun. Nyuwun pangapunten menawi Bu Soimah anggenipun nerangaken wonten kekirangan. Sugeng siang, sugeng makarya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.